Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita ketemu lagi dengan channel Anjar Subagio. Bagi teman-teman yang baru menemukan channel saya, silahkan klik tombol like, kemudian subscribe, dan juga bunyikan lonceng sehingga Anda akan mendapatkan notifikasi saat saya mengupload video selanjutnya. Untuk itu, selanjutnya silahkan menonton video saya sampai selesai. Terima kasih. Anut laku ning kula emuni patine sangat bimanyu kena ing sidra Cira risang setyaki menyat ngambil sanjata ngong sarusa mentang langkap bule srawa mati manah ketiban naga bandha wah durung sih lakuku ana dedalan ketemu karo satrio dedeke cebol kepala ngawake kurung aking brengose sak kelut-kelut sisih kisana satrio saka ngendi sapa jenengmu Genti tinakon perjurit soko genti nyolo mati lagu Wah jalan lupa Lumuh kedisian parat Oba bang Yo Bener posisi pagi Uri soko negoro tawang limengan Kaulah di kucuk prabu kenyawando Sari neng aku serayan ngestino Kutakon kang dadi jenuk patih Joyo Sudarga aranku Sopo Satrio Suwolo Bumi Raden Aryo Setyaki Setyaki Singo Mulan Joyo Singo Mulan Joyo Nyolo Wadi Laku Mar Popo Setyaki Aku ngerti Yen kue kue poro wadyo balaneng pandowo Yang ada pora Pora dedeng aling aling dasar mengguru Gelem dadali Tambak kali serayo pora Gawe kapi tunaning liyan kalbu negaraku marang banyu. Menungso sing ora gelem noleh marang kitoki. Senengmu mung gawe kapi tunaning liyan. Tak bendungo. Tak ndeko ngene banyu kowe peduli apa? Wah. Yen pancen mengkono kuwi niat arep gawe kapi tunane wong akeh, ora bisa-bisan. Aku arep kepengin mulyake kawulaku. Kabeh wong tani karang pradijan, mbah ora hidup. Ora gelem dadani aja takon dosa. Karep-arep apa? Ani karo aku, medeni apamu. Yaki, wateken Jaya Jika Wijaya Matno Satra Jendra tebuak dadamu putung igamu, ilang nyawamu we. Moya ya, ini pintu kau Oh.
What in? Lo. Wah. Hey. Lot. Hai. Ah. Lot biar kowe ha. Tuh.
atamu podwaran dena bete. Besok amen demo bare. Kang prayet ngawiyo saron tolongi warawat. Oh. Eh, maduk sih. Begi Senopati apa wong nyusup? Kuwi bentukmu wis ora kaya Senopati. Begi mesti wong nyusup kuwi wong elu kuwi. Ayo ngaku sapa jenengmu? Plonga, plongo. Menungso ora bentuk blas. Dapure yo potongane kaya bakalan kentrongan. Rambute ruwik-ruwik, wah rekake semerah abang. Buatu ilengar kaya lapangan. Mripate melorok kaya duit benggol kobok. Irunge kaya brutu, banyak cangkeme kaya gowok. Lambene gandul, untune gingsul, gulune lekek, pundake brojol, wetenge melembung, bangkekane blembeng, tangane kuwaga, sikile dubuk. Neh apa wis, Mas? Neh apa wis? Jenenge nyacat wong kok wis saka rambut nganti tekan jempolan sikil. Nacat ya nacat aja nganti krungu bojoku lho. Krungu bojoku nesu aku kok dikai layang wah repot. Ayo ngaku. Kuwi prajurit pundi kowe? Prajurit, Mas. Prajurit prang kok ngawur. Aja tandhing sing entuk mungsuh. Ayo. Tandhing ngono aku. Nek aja mati gowaran kowe, Sapa jenengmu kowe? Prajurit saka Tawanglimengan. Takon kang dadi jenengku Tumenggung Jayalodhong. Jayalodhong, Jaya Kadik Dayan Lodhong sing mlenyok kowe Pak Bosok kowe, Aja ngono to, Mas. Sajake kole sia-sia. Nyatane jenengmu ra yok kuwi to? Ayo genti kowe sapa kang dadi jenengmu? Ala tanpa rupa. Patih Mandura iki. Alah-alah ya ampun. Kowe iki patih. Patih. Alah-alah apa nggonmu kono celane wong liyane to, Mas? Wong ngono kok dadi patih. Ana nggonku bakul kerupuke ora payu. Tenan. Wapurmu kaya ngono. Sapa jenengmu? Kowe takon karo aku. Patih Praguto ah celeng. Alah kene mung Patih Praguto celeng. Lho. Patih pangkatku. Praguto jenengku. Heh guyuku. Celeng lak ganjarke dapurmu kuwi ora sudi. Aku dhe genjit pirang-pirang kok kaya celeng. Mangsane. Ayo. Aja liya tandingmu kecobaku. Kasar apa halus? Ayo santet-santetan ayo. Ayo, gelut ya ayo. Alah, dadamu ra ning sekilan kakean cerewet to, Mas. Mentas peguru anyar. Tenan. Meneh-meneh nyingkir aja tanding karo Jayalodhong. Wah, arek ngopo rek kae iki? Prayetno dengan hati-hati. Ora candak tangan. Ora tak culek mripatmu. Arep nyulek mripat kowe kak pites sirungmu. Tak jedhel untumu. Tak jewer kupingmu, tak tekak gulumu, tak idek wetengmu, tak preteli drijimu. Nyo paten ana nyo. Nyo, wis. Wong tak yo murka men temen kowe. Arep muni pisan kok ora entuk. Kabeh kok diborong. Prayetno dengan hati-hati. Kebuk wetengmu melembung dening aku kowe.
Awas! Yo, hai. Hot, hai, hot, hai. Mutiar. Biar gue ya. Thank you.
sakiri-kiri keng nyolir prabot labang kawagar manguwuh ing mungsuh amin tolawan adalah kabeh para prajurit mundura mundura tandangane dhewe Pate Ludra Parimuka ayo nono kridaku gigit yang pengapit hilang nyawamu lah. Ludra Parimuka. Ya kowe sapa? Lekno mripat gatane kon Pemenata Madura Prabu Baladewa. Kok kersane wasi Jaladara? Kowe wani sora amuk. Apa kok kersep nyawamu kowe? Bosen urip kowe.
wis suren nyawak jara ting selene boten ngemut legi ning kula piang satelek kowe. Wah! Ayo, katokno budimu. Katokno budimu. Kurang bolo nyuruhno kurang gaman bedhati kurang sekti meguru ayo. Ampian kaya wong jolor buteng kaya menjangan mati ora ada bola dewa gigrek gunung salebo. Sayu tomoro sakti muri weh. Kurang kakun pasti dari ngaku weh ini jauh aku mas. Cuma ini ngarep Prabu bola dewa. Jalur tenda umur weh. Jajingan elek weh. Walah. Ngantek kendange ra kok bernyuwuk. Kok ora ora nganggo ndang-ndang ngono ya. Aduh aduh aduh. Wong kaya ngono kuwi tandange gek kepiye. Menanjuk karo bojone ngono piye ya. Wah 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 wah. Wong terampil seapa-apane kok terampil. Sikile ndupaki tangane ngantemi lambene unek-uneke maju bareng kok ora preto. Wah, ora diunduri nyelakane iki.